Dencun, yo maju gini Cahayu. Neng di neng kene sik, lho. Kuwi tak goleke sing iki lho. Nah, iki lho jan. Ayo. Nggih, monggo kasuwun foto kalian teman-teman Saribit marga pisan. Nek leyake kudune ireng-irenge tekan dhuwur nganti ra ketok. Kuwi kesurupan yo. Sembrono tari Bali kok mendelik. Dencun. Nggih. Dari kanca mburi lagune Seksi Demenan. Sesideman, Mas. Oh iya, 50.000 insyaallah sesuk pikantuk rezeki 500.000. Amin. Ya, monggo. Sesideman monggo. Saking kanca-kanca mburi. Ayo Mas. Iya. Cun. Iya. Nengok kono pojokan kae, Cun. Enek apa, Mas? Wis pokoke rono. Sing lambi putih, seleret-seleret arek nyawer. Ora enek klambi putih. Kuwi lho sing putih biru-biru kuwi lho. Sing adat. Alah lunga.
ketok nek omahe Baon. Orang ketimbaone ngendi ora? Baon ki pokoke hutan sing Ora iki belakara. kulino, Mas. Kulino apa? Kulino menggesah manuk. Oh iya. Iya. Cen kowe iki nek cedhak ya mbok arani adoh. Iya. Kaya nggon wong ngene iki sing nunggu gawan kudune cedhak mlatoke sing nunggu gawon. Ya. Padahal kur cedhak kok mbok Mak gadah. ratap yo. Oke, lanjut lagi ya. Oke. Lagunya masih ada setitik lagi belum rampung nih. Baik. Bos opo? Yo bos aku kok maido. Iya. Mumpung enek bose lho, Mas. Iya. Kita kan harus ketok semangat. Najan to mau kabeh do ngantuk to. Lah, Lah iya. bose rung teko. Heeh, saiki do melek. Urip ana kutha gedhe. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai basah. Hei, hae, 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 hae. Selululah. Ya, hae, ya. Oh, oh. Jan, jan. Duh, kowe iki kepiye to, Cun? Lah apa to, Kok Mas? Bocah to sampluk nggo bokongmu nangis. Ora kesambok bokong sumpah. Lah